tak terus sing iki nggih. Sing iki niku dipunterangaken bilih. Itu siapa hubungannya kalian Rodi itu bila Eropa bil Islam Medina Nabi Muhammad Nabi Yau Rasulullah. Jadi ono lima kejadian. Senarai kok kejadian mau wes medun nunggune umat kanjeng Nabi sampai dongakno munggo-munggo kejadian iku ora ono. Salah si jine nalika ana wong wis gak gelem sedekah ora gelem zakat mongko langit ora bakal ku. Salah si jine. Nomor dingin nomor dua ya. Telu nomor 4. Wala naqdu 'ahdallah wa 'ahda rasulihi illa sallatu 'alaihim 'aduwan aduwun min ghairihim ya'khudhu ba'dhu ma fi aydihim. Nalika ana wong wis gak gelem nganggo hukume Allah. Nalika wong wis gak gelem nganggo hukume Allah, ora gelem nganggo hukume nabi, ora gelem nganggo hukume ulama. Wong mau bakal kalah. Wong mau mesti kalah, dikalahno musuhe, dikuasai musuhnya bondone yo bakal dijupuk, bakal kalah. Saya kira salah siji partai, partai ini karo partai ini, sing siji sing ngandu hukumnya Allah, sing ngandu hukumnya Rasulullah. Iki bakal dimenang atau ora. Nek wis ora bakal dikalahno musuhe. Bakal dikalahno musuh, bondone yo bakal dienteng. Jadi ini jenengan karek mangan-mangan luweh mantep hitungan pokok marek mantep hitungannya Gusti Allah. Angen-angen diri ojo hitungan kok coba buah kudu duwe pati wong jo pada karo tukang tukang gak meteran orang arah iso gawe bangunan tetep gowo tapi meteran iku orang gedek no bangun. Bergak penceng mergo nomorane cetok demi hitungan genap dan demi hitungan ganjil. Hitung nalika nalarmu wis ora tok mikir dunya apa semuan ufawidu amri ilallah pasrahno urusanmu karo Gusti Allah. Carane piye nalika untuk perkara sing awakmu gak ngatasi salah siji nerahno ning Gusti Allah iku sedekah. Paham nggih? Sedekah. Ora ndek dhuwit donga. Ora ndek dhuwit donga. Ora iso donga mara piye nggo gula kopi, nek dhuwit neng yo. Yo ora usah wis mara kiai ngene lho, tipan ngene wis cukup. Rob tipan niate semelu apa perintahe Gusti. Sodako awakmu melaku, tanganmu itu melaku, jentianmu itu nikel setir, jentian nikel setir, nguntir setang ini. Tujuan nguntir setang ngomoro ngaji, ngurungono dawa-dawa Allah. Sak gendeman ini segitu, pirang gelugian. Persendian ini ku, piro, karena itu, kono limolas persendian. Sakrek nanti ditemui 10 ping 15 piro iku. Atau seket guys. Iku sedako. Iku zakat. Zakate awak niku nopo? Ngobahno awak moro nggone keapian. Nah saiki gelugane kon moro 300 swidak. Apa meneh panggone kok nggone kono bogem. Panggone Bogor. Apa meneh krimeten pirang tetes dan saksi nang ngadepane Allah Subhanahu wa taala. Persendian iki obah kabeh utek obah. Iku minangka sedekahe awake dhewe lho nggih. Ora sabar duwe, sampean ngono rene wis pokoke aku.
apik menawa. Ngono. Iku termasuk sedekah. Sing sampean gak krasa nek mok niati apik kabeh dadi apik. Iku termasuk napa wong nalika wong wis ora gelem manut karo tuntunane Allah, karo tuntunane Rasulullah, karo tuntunane para ulama, wong mau bakal dikalahno musuhe. Wong mau bakal dikuasai musuhe sekaligus bondone bakal dikuasai. Ono, nggih. Sak niki angen-angen seneng. Golek kok ento-ento iso kok mbantah kiai, iso kok mbantah karo Islam, mbantah karo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anda dikalahkan sendiri. Padahal menurut Anas itu wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Kowe pengin tok jalan keluar itu lu piye carane? Ora kok utek kok peres. Nalika utek wis gak ngatasi. Takwa menjadi jawaban. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Nalika urip wis mampet pedhot kabeh wis sing iso ngawahi dalan keluar mung Gusti Allah. Lewat napa? Lewat takwa nggone Gusti Allah. Sampeyan manani takwa kuwi aja jero-jero. Nek jero-jero kagok, wah takwa kuwi berarti kudu serbanan. Kudu dalu melek, tahajud mus esuk. Apa salat duha, iku takwa sing sempurna. Takwa sing teng-teng kae. Nggih, nang dalan ana watu, sampean ngresno ben wong lewat selamat. Iki yo jenenge takwa. Ana wong ngrasani elek, sampean ora mbumboni. Kupingmu mok budheg, no, iku yo termasuk takwa. Wa may yattaqillah yaj'al lahu sapa wong sing takwa bakal diwehi dan keluar saka Gusti Allah min haitsu la yahtasib. Sing dalan mau gak mok sangka. Nek mok sangka iku lak menungso. Masih dalam ranah penyangkaan iku menung, iku gak mok sangka. Nek sampean sesuk iso mangan mergo gara-gara sesuk ape adul gabah, iku kejelas cetok mok sangka. Oh berarti di situ sombong dan berdas orang mono. Oh ya orang mau sombong bukan dia gar. Orang di sombong itu bentuknya yo macem-macem. Ono wong mari gak nyongko di sombobat kok gak mari. Dialah sodako, dialah dari kelakon nyampe kupingnya ditutupi gak kerumono elek umum. Dialah penyakitnya diangkat karo Gusti. Iki jenenge ora nyangka. Nah ngene iki termasuk jenengan ora kalah lho. Nggih, pokoke intine nek jenengan lakoni apik mesti menang dibantu karo Gusti Allah. Nalika kupingmu wis ora nganggo takwa, nalika tanganmu gak nganggo takwa, nalika ragamu gak nganggo takwa, mesti awakmu bakal dikuasai musuhmu. Sopo musuhmu sing nyata? Setan. Padahal setan itu dinas dalam Quran iku lemah. Tapi kenapa ini kok kuat? Mergo iku mung salah awake dhewe. Awake dhewe ora gelem takwa, senengane ngumbar hawa nafsu. Umpama disengkrem setan yo maklum. Nggih. Awak dhewe kalah karo mergo maklum. Awak kalah karo setan. Mergo awak dhewe wis ora gelem ora karo Gusti. Ora gelem takwa. Omongane awur-awuran, mripate yo awur-awuran, atine awur-awuran. Ngono nek bendina raditu billahi rabba wa bil islami dina. Jumua oleh ndongaano kanca Allahumma ghfir lil muslimin wal muslimin. Lah mau doa orang ngancam itu lah akhir semua. Dulu baru mau doa ada kok merasa. Jajan, lu tak kuat yang model ini, ya? Lu
Mula takwa niku aja nganggep kaya Mbah Roni malah repot sama takwa Mbah Roni kuwi. Poso selawase kowe ora kuat nggih. Kowe sithik-sithik tangan obah ora rotipan takwa. Sikil mlaku ngaji tak sangka perkara cilik sing sampean niati apik karo Allah. Cilik mau mesti bakal tumbuh gedhe. Berkem sing asale saka jendian tok laku. Jendian tok iso ae jendian iki kok awal saka jendian. Kowe mbukakno kitab apa jendian ae jan. Buka iso. Saka jendian iki ana keapian. Suwe-suwe keapian iki gedhe-gedhe-gedhe tok awak kabeh. Sing mestine liyane elek krana baroke jendian sitok apik kabeh dadi a anggir wajah niatnya sampai itu takwa yang penak-penak orang usah mikir takwa seperti kandung Nabi Mbah Munah kedungu apa tani-tani apa anaknya semoga sakwa di zakat terus takwa wama yata gila hija'an la rumah